Kowe topo ngomong. Jagung ngene iki modele dolanan HP. Kok karoan ngasah utek kae. Lah apa gede-gedean? Oh, aku dibedhekan siji. Nek iso jawab, Oh iki. Apa itu? sing diajak ora iso mlayu. Sing ngajak rada sikil. Sing delok rada das. Modiar iki. Oh, apa iki? Ono apa iki? kewan Kemudian- apa lek iku Kewan penting kewan. Kebo iki. Salah. garangan Meneh iku. Oh, Lho, Tergiling. apa tergiling? Dit. apa iki? sik kaper Ah, salah. Wong kewan iki. Cacing nek iki mesti. Walah, ora iso. Ame bener ya, Lek. Dia wangil ra. Ye. Ulo. Kowe apa? uget-uget Wah, keliru. Kut-kut ora disikil. Iki apa? Wes, Dit. Wis nyerah. Dit. Yes. Ampun. Sing diajak kerasa mlayu iku padha isane mencolot. Sing ngajak iku ula bener lek juju, sing ra tindas iku yuyu.